Kayane nganggo sarung ya. Ora, sarung piye. Mongko gane kurdawane sekilan. Heeh. Kowe ya mung sekilan apa? Padha. Mau ora nembang jaluk nembang, iki kon nembang. Yo Mbak Ciblek. Oh, Jeblek-jeblek. Bu Prastiwi kok ciblek lho. Cek. Oh, Bu Prastiwi monggo. Banter iki, Pak. Aja pak ya lah. Lah piye? Mas. Mas kaya ngono, Mas sing larang. Mas iki segram tekan 600.000 e. Kowe iki ming wesi wis karaten. Oh, malah justru sing karaten gue sing nglangeni. Iya tidak. Niyang kanek dikosok amplas iso meling ya, Mas. Nggih tur dadine main. Wis gogrok kabeh. Nek nggonamu digosok ya mlicet. Ngono dikanu diamplas malah ambrol kabeh. Wong Mas kok digosok kok melicet lho, kaya daging wae. Seneng ya Mas jenengan. Ya seneng. Dalang kon. Ya caping gunung bisa nembang Mbak Prastiwi sing joget Mas Topo. Ayo. Niki jane wau budalang nggih sing caping gunung main. Lah monggo. Mriki Bu. Wis ora usah ngatur kowe, dalangnya. Ngatur. Ya Mbak. Saben bengi. Aja bengong ra, aja bengong. Aja bengung, ora domae. Soale nek bengong aku kelangan duit iki lho. Lah nggih wong esuk kan diruwat ro tenang bae. Ya. Ben dilengke wae. Kok ora-ora mak jelek kok suwe temen le. Lah nggih. Metantang-metantang kowe. Mulane kula darani ngodor. Sing darani sapa? Niki Bu Mbak Prati. Warti, Mbak Warti. Kuwi wong senengane ming wong nuduh wae nek. Aja nuduh ngodor. Dasare yen kebelet. Awake lara kabeh nek menangi wong kaya kiye nyengoh. Lah kowe pengen apa piye? Kaku, Nek pengen pesen karo Pak Tusyo men digawake. Kaku temenan yakin. Ana mau giri pirang-pirang lho. Sing Sing- arep nom Portuwa. Sing 15.000-an. Asem. Wonten Gunung Tugel be. Enten Swidak ya. Asem. Kayak kulina kayane nggih. Apal banget kuwi lho. Apal goleti lenggasir. Yan memajang yo. Yen memajang Nah, mong karo janur kuning janur kuning janur ora apa-apa cekel pundak ora apa-apa wong minggu hiburan ning panggung kok. alah apa meneh kok pundak mbok nyekel Nggo ming aku ming. Nyekel wong wadon tok bapake wis jan ora gena-gena yakin. Ming nyekel ya. Kaku kabeh. Apa meneh kok nganti diduruti ya. Ora dituruti ya wis klenyis banget lah. Ono klenis barang. kembang wae waton Digawe angel wir. Aja ngawur kowe. Cekeli pundake. Cekeli pundake. Yo.
karepmu, Pak. Yes. Kok yo gelem karo piyai sepuh kowe? Kok yo gelem karo piyai sepuh? Sing jenengane wong barang kepengin wong tua iki gelem nyong. Wong karo kene ora ana wong wadon mbek gelem. Pamane wong sak donya mati kabeh, sing urip mung kowe karo kae ngono yo. Wo malah dadi temenan. Kayak malah kayak kiye, Mas. Pak, ning didusi sik. Didusi sik. Malah kuwi sing ora ana vitamine. Nganu wong kaya kae malah dadusi. Nah, kae jaluk malah. Halo. Jaluk. Nah, Ya ayo meng kamar mandi. hampir rusak. Ana wong lagi kepengin temenan malah. Yo. Ya. Pacita. Yo. Oh. Oke. Oke. Sor buka sini Siap. Serisik. Parian nggih. Desane Candisari. Nek Oke. ora ngalem Pak Lurah Pak Supranggana. Wis pokoke milih Pak Supranggana apa desa Candisari. Keri lah. Keri. Yo. Kowe tak paring kebebasan milih sapa sing ditunjuk. Saking ngambar disit. Candisari utawa Pak Supranggana. Pokoke intine ngalem lho kudu ngalem. Ora kena nyacat wong ngalem. Marut klopo Kelapa. karo mangan roti. Ya. Lurah sinten, Pak Pak? Supranggana. Pak Lurah Pranggana. Supranggana. Ya iso. Ya. Makanya biung mulai. Is. Pak Lurah Supranggana ya. Mugi nambahi rejeki. Ya. Nek kowe ora ngalem ning wong dremi. Mergo njaluk lho sini-sini. Iin. Yo. Aja digawe Mas Teng blencat bae apa? Oh, blucat ya. Pojok karo pojok nih. Nah, aja. Pojok. Pojok endi? Pojok mriko kidul. Nah, aja kidul. Ya. Yes, yes. Kaya ngopo Sing kekuatan bener. Desane Candisari. utawa Pak Supranggana. Pak Supranggana. Tuku telo Telo. nang Purworejo. Aduh temen ya. Terus Pak Lurah Ayo. Pranggana heeh. tambah mulya. Wong lurah tambah mulia. Ada mulia mungkin lurah. Jalan Pak Lurah soge. Non, tri desane sing mulia, Mbak. Lurah. Pak Lurah ora mulya ya. Orang mulia lurah jajal bilane maning. Tuku terasi Oh, terasi. nang pasar Kemiri. Heeh. Desa Candisari tambah rejeki. Wah. Mosok desane kok tambah rejeki. Wong Lah, desa kok tambah rezeki salah lurah, sing tambah rezeki. Enggak mau Lurah salah. Oh, alah. Ora ono bre lho. Lurah sing tambah rezeki ada desane wong desa kena anu ditekiduk. Desane tambah rejeki. Dilogok tenan Paning apa? Ora wis. Oh, ngejel. Rauman kancane ta. Ono. Sing ndi yo. Niki Bu Bos. Ya. Candisari utawa Pak Supranggana. Yo. Ngoyo ngamuk nek ora dirihitna. Aja guyu. Ya. Tuku Oh. tuku teri Tuku teri. ning Purworejo. Mugi warga Candisari Nggih. tansah manggih raharja. Pinter. Gimana? Niki Oh, Mbak Warti. Mbak Wati. Ayo. Aduh, cantik ya. Ono lho, Mbak.
Ya, Bu. nandur turi Nah, ke pas keturi. ning pinggir sumur Pinggir sumur gore nandur ya. mugi desa Candi Saring tambah makmur. Piye? Wong desa tambah makmur malah kamu sing kaya malah pinter. Ya kemluntung. Ngene kok Pak Rikang. Ya oper liyane sing ndi bar Mbak Warti? Bu Yayu, Mbak Edbano. Sinten niku Bu Yayu nggih, Mbak Yayu. Carane piye kae? Bu Yayu. Wis kaya beros sing apik ro. Bu Ayu. Ya, Ada ngomong, Mbak. Ya. Bintang tamu. Iki tadi bintang tamu. Iya. Numpak kereta Arep meng Solo. numpak kereta Kereta. nggawa Honda Kereta nggawa Anda berarti kereta sing anu ya Mas sing gragas. Orang nggawa wong tapi nggawa Anda sih. Terus mugi Pak Lurah Supranggono. Supranggono tansah panjang yuswa. Nah, ndongake pinter. kape. Kari Iku ora niki. ora modus njaluk nek iki mligi ndongake nek iki. Lah nggih. Sapa iki? Mama. Wis. Mama. Iki kare giliranmu. Piye kak Yong? Ora kok nembang ya. Yo, cekel. Mbak Nanda. Iya. Masa ora keduman merengat-merengut bae. Iya, ngomong. Bola baring lirik-lirik bae. Allah. Ya, Mbak. Ning Wonogiri Wonogiri. tukune celana. Topo. Celana. Yo ning Wonogiri tuku celana. Terus Mugi warga Candi Sari nggih. tansah rejo mulya. Wah, Iin. In. Enggak boleh lama ini lho kudu cepet lho mergo tes IQ. Nanggap campur sari. Nah, Pinter. Rombongane Dwija laras. Ah, Mugi sedaya warga Candi Sari Nggih. pinaringan sehat bergas waras.